Dek Tika. Arep nanti, Dek. Arep tuku bakso ora nakal lho, Bos. Tak kantani ya, Dek. Ora usah, Bos. Iki engko lho arep tak bungkus. Lah wis sanggup apa durung? Ya wis to, Bos. Lah iki 20.000. Ya tak imbui. Gak usah, Bos. Ora apa-apa. Wah, apa le? Janjane iki ngintek apa le? Kalau Pak Mandor, anggere ana cewek rada bening kok cepet meneh nyediaki. Ora Mbak Nana, ora Atika. Yo ben to, ben gue hiburan sing telungane Pak Mandor gak dibojo. Ben Atika gak nggodeni bojone wong. Ben ambek Pak Mandor lah. Hiburan yo hiburan. Tapi mbok yo aja Atika ngono lho. Lagi nih ya, ngambil Atika. Loh. Kok tangan kene, Bu? Lah po, kowe cemburu. Iya, kowe cemburu. Ayo balik. Makasih ya, Bos. Sik, Dek. Ana apa ta, Bos? Aku nek njaluk nomor WA-mu ento. Oh, nomor WA. Gane HP-mu, Bos? Halo, Bos. Makasih ya, Dek. Sama-sama, Bos. Halo? Ya, halo. Loh. Kok suara wong lanang? Ki sapa ya? Aku bapake Atika. Syukurin. Salahe. Wis tuwa, bisa genit. Oh, sampean meneng-meneng jebule ijik perhatian karo Atika to? Sapa sing perhatian iki lho, Bu? Lah mau arep wangi ngintik-ngintik. Sajake kok cemburu karo Pak Mandor. Sapa sing cemburu iki lho? Sampeyan aja ngelak, Pak. Aku gak iso kena diapusi. Awas, diteni angger ijik ketemuan karo Atika. Pedhot kupingmu. Om, Ana apa, Dek? bojomu ngendi, Om? Bojoku namah, Dek. Tapi paling lagi turu. Sampai nih kedek wingi kok orang gawe story kenapa toh, Om? Paketanku entek, Dek. Padahal tak enteni loh, Om, storymu. Masa, Dek? Iya, aku nak harus ngerti storymu wis ayem ngono lho, Om. Sampai segitunya toh? Atiku gelisah, Om, nak sampai orang gawe story. Kuatir nek ana apa-apa. Ora ana apa-apa, Dek. Ya mung paketanku ae sing entek. Ngono ku ngomong gak, Om, nak paketanmu entek. Iki lho, Om, butuhku paketan. Gak usah, Dek. Gak apa-apa, Om, aku peroleh rezeki kok. Duit apa iki? Duit apa iki, Pak? Duit apa? Kok demenenge kabeh? Duit awehku yo, tak arep tak kena bojomu, ben kudu paketan. Lah kowe kok ngerti nak paketane bojoku entek. Lah wong aku bojone wae gak ngerti kok. Ya ngerti lah, kue ya sen kurang perhatian. Yuk tak omongi ya, wong lanang butuh perhatian, kenyamanan, ketenangan, ben gak ngelirik wong wedok liya. Ora usah sok ceramah, ora usah menggurui. Aku luwih pengalaman daripada kowe. Urusi urusanmu dhewe, ora usah urusi urusanku. Dek Tika. Nomor WA-ne kleru.